Monggo kanca-kanca. Pura Kusuma. Iya, lukiran. Monggo umpur goreng. Sontek purun. Sontek purun. Kasmaran. Pura Kusuma bersama Linda Saritem. Ada Dokter Ida Dan Mbak Linda. Iki kok Dian. Ayo dok, ayo dok. Ayo. Opo pancen aku kasmaran. Duh, matur nuwun. Ora doyan mangan opo aneh tulan. Pengen ku ketemu dirimu seorang. Coba Linda tambah nono rasa kangenku. Apa pancen ngono hatiku mas, yen ngono ra beda rasane hatiku. Saben dina aku kelingan dirimu, duh mas ingkar Dalam tambah nono rasa kangenku. kasmaran. Asale ati tatapan Kasmaran. mulai kaya wong edan. Kasmaran. Manten. Muga-muga iki dadi kasunyatan. Kasmaran agawe ati kasmaran. Mulai kaya wong Kasmaran. jejer kadya mantenan. Muga-muga iki dadi